Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Nesa, kelas 3B, absen 28. Aku arep maca upacara dina Senin. Saben dina Senin ajeg upacara. Bocah-bocah kabeh wis ngerti. Nanging Dendi bocah sing dablek. Dheweke ganteng karo Patri. Dina Senin iki dheweke malah budal sekolah, dadak dolanan dhisik ing dalan. Nalika Fendi rada kasebudal kesusu weruh bocah loro malah golek kewan ing pinggir dalan. Den ayo enggal budal mangko telat pangajake Fendi. Walah upacara yo ben apa gunane upacara? Paling mung kepanasan wangsulane. Dene saja ora peduli. Ya, Fen, upacara mung marahi kesel wae. Patri ngimbuhi. Fendi budal rada kesusu. Teko ing ngarep sekolah regole wis meh ditutup. Fendi enggal mlayu mlebu tas disele ing kelas banjur gegancangan nyusul kancane baris ing plataran. Katon kancane wis genep mung kari Deni lan Patri. Upacara dina Senin dilekasi. Nalika bapak kepala sekolah sesorah upacara kuwi gunane akeh banget. Kanthi melu upacara bocah-bocah padha wae latihan disiplin. Disiplin kuwi bisa dadi sangune besok yen wis nyambut gawe. Wong